Timur Bengrat mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng koko Prabu jimat semban kulo koko Prabu pengayoman kulo ing Dorowati sarawuh paduka keparang ngorayi poro ngaturaken pasgan ponokrami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng koko Prabu koko Prabu ing Dorowati sesemban kulo koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mengistung koro wayah betul jagat ninggi yai sakalan kong bombong rausi manipun ing ngoroko ing Dorowati dupi kulo tampi timbalanipun kardang kulo yai Prabu ing Amarto asong pambaginipun paduka yai sampun kulo tampi akaryo bombong birawaning manipun ing ngoroko ing Dorowati namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngerso paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darma Kusuma kula pundi cundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah koko Prabu Ndarawati kawula nok-nok-nok meninggi Yai sampun mboten kirang prayogi pismanipun ing ngroko ing Ndarawati dinten sak mangke menika wonten projeng Amarta Yai. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang, ora kudu riya. Tak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestunipun Kakang wae tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggur welenggah. Iyo, Werkudara, kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dine bule Kakangku? Aku ngaturake basaku katuru, bule Kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa, siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka, tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Arjuna ya wis kurang kono kepenak ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Ndatul ya Brajeng Amarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana nek kula sedewa ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe nggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Dorowati bileri kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ing ngrayine diang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing ngoroko ing Dorowati namung semanteno kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Dorowati krana menapa yayi pangrengkuhipun ing ngroke ing Dorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Dorowati kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Projeng Dorowati kaecana jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Dorowati karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun kepareng sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Projeng Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mraping para kadang sentana miwah rayaka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi
positorum kasiring samirono mre Sekar kadung kongas gandanyo aras renaning griya saken kaget raos sing manahipun ingkang raying ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa Duka Kakawu Prabu mengkusa raos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Kakawu Prabu ing Dorowati yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang condro etang kelengane nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndorowati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya nalika semanten ingkang raka nglampahi sare narite sesemek Anraja Mola bebantal Buta Sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka Ndorowati nyuwun pamunten Yayi boten marah para pepisan dateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten namung wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kemarang sowan wonten Garimanduru sarang kula suwune priksa apa to sababe dening Yayi Prabu kemarang rawuh ning Praja Manduru Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndorowati ke taman pegebluk mongko madal saring usada tumuli medya nganti ing ngroko ing Manduru sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhatuk dados saksi utama badhe aturipun Yayi Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samiyaji sanget boten nginten bilih negari Ndorowati ke taman pegebluk ngemadal saring usada tuwin kula boten badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau mila Yayi seru sangat panyuwunipun ing Raka ing Manduro wonten suku liraning penggalih paduka Yayi Prabu hampe bantu dateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndoroko Koko Prabu esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar mulai ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting
dateng sanggyaning para kadang namung sadèrèngipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ing tumanduk wonten Projing Ndarawati. Yayi, male-male menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negari Ngamarta. Mengkaten kok ora Bu kasinggihan mengkaten Werkudara. Nggih. Monggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndarawati mbarep kaganggu. Ora jeneng. Aku milani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa peteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalau Kresna kakangku. Mulih to panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku mara kangge paringno. Paringno marang Kresna kakangku supaya negara Ndarawati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas, ya. Arjuna wonten paring adhawu. Penemuning siadi kepiye? Mboten marep-marep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Rabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nakulo, wonten maring adawu. Mara siadi darbya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandhang negari Ndarawati. Menapa mboten langkung mrayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli caosaken dhateng Koko Prabu Ndaraka. Yayi nakulo iya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa, wonten maring adawu. Apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki. Wonten mapunten. Menawi dipun keparengaken lan malilah paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sedinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun. Menapa dipun keparengaken munjuk atur. Ndak keparengake Yayi Stewa yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun kakang. Ratune Ratu Tama Adipati Linoe Prarayaka Tiasraharjo Panagare Becik-becik Parandene Tandati Kaliyase Engkolo bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti pung pung. Yayi Sedewa darbi penemu apa menamit pasang Kalimantabi tinebena ing ladene dumawing tawang-tawang. Nuwun mapunten kok ora Bu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjung ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada anggenipun badhe dipun sonambel dening Koko Prabu Ndarawati. Krono mapunten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka pustaka Jamus Kelima Sada menika menika pusakanipun para Pandhawa, turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika badhe apes jayanipun tegesipun. Menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Apa saka badhe dipun suwun ngambil dening Koko Prabu Ndarawati. Kula nuwun mapunten.
menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun ngados mekaten, mbok menawi kula ikhlas, mbok menawi kula ikhlas. Namung gandeng pengendhanipun kula Prabu Indrawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus Kliwasada kinarya tumbal. Kula Prabu nyuwun mapunten. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miyang Jimat Kliwasada mila. Menawi kula Prabu Indrawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Kliwasada kinarya tumbal, menawi kadang-kadang kula sepus dayanipun sami nglilakaken. Nanging kula nyuwun mapunten menawi sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus Kliwasada kula Prabu. Dewa, wonten dawuh. Aja kumo lancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener. Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadang mutuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene. Ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku. Kenapa ngatasi Kresna membutuhake pustaka Jamus Kliwasada teko kowe gundheli pusaka Negara Kamarta? Nyuwun mapunten, Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa, namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal, kula mboten ikhlas, kula ingin nganggo ndeli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Kamarta. Turta kula nyuwun mapunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nang atining menungsa sapa sing ngerti, kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Kakawra Prabu Ndarawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendra Jala ingkang api-api dados sederek, nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ing nama badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat rupane lho manis-manis dalan. Pede. Lah kok sklimah tembung ing Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndarawati. Heh Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu. Mesine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo cubriya karo Yai Prabu Ndarawati. Nyuwun mapunten kok Prabu. Nyuwun mapunten. Menapa kula aturake meniko ade dasar bener ki mawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, nyuwun mapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora ngrilakke pustaka Jamus Kliwasada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo mbarep, kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, sakawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, kok kula dipun lepataken menika dos pundi kula nuwun sewu Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsaan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih, kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakawra Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Kakawra Prabu Ndarawati menika nyuwun pustaka Jamus Kliwasada kinarya sarana, kula ikhlas nenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilakke pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandheng cenengipun wantun kalian kadang sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandheng cenengipun. Menika pemanggih, pemanggih kok dibathuk gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gelat. Pintro joro langit ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadang mutuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambyan ning Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Yai Kresna ora mbok etungi karo mu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten.
menawi caranipun mekaten mangke lajenge tangane tangan menipun niku boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Ndrawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Ndrawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecep karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. Iya, iya. Inggih. Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilangan dok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matura. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa, kula tetep badhe muga wonten ing pemanggih kula. Muga menapa tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka jamus kiwa sedaya dipun asta dening Koko Prabu Ndrawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek neng kene. Nyuwun pamit, Aman. Sumun yo ngambreng. Kati karonan ing kaswase dosang kondo astratmaja. Long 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 lalu mangulati surya mangrangsang. Oh. Werkudara. Aku tak takon karo Siadi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adhimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangnata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa butang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe gone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Mengko yen wis tentrem atine tumuli bali marang bumi Ratawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan yo Yayi, yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo, mengko tak goleane. Yo Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe. Kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun kadhangku Yayi Sriwo. Namung semanteno gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten sakang beti manahipun ing Raka Ndrawati kejawi namung damel tentrem negari ing Ndrawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka jamus klima sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati.
malah samangke menawi Jorowati sampun ketinggal padang. Kula ngunduraken pusaka jamus kelima sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyebadhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi Koko Prabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka jamus kelima sada kula aturi nampi sasampunipun ngoroko nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng garing Durwati. Koko Prabu nggih sawetawis Koko Prabu lenggah wonten garing Amarta rumiyin mangke mawi sampun padhang lampahan garing Durwati tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Inggih, ngestaken dawuh. Werkudara pun kakang nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Arjuna pun kakang. Noto Ndorowati sinambi amundi pustaka jamus kelima sada ing mesti nampi saking nata ing Amarta Prabu Darmakusuma sepi samun madyaning Datulaya samya goreh rungah mring penggali ing piyambak-piyambak krana mengkring sanata ing Ndorowati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora numancan krukra ke gajah medhun saka wandilan kejawi utusan saking Karang Kadempel nenggih kula petruk kantong bolong sumawa kula bagong nyerwebeh nyerwebeh pindho soto metarangan Oh,
pandalon toto trapsilaniro cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawiyo pronto ngandika magawe pranta om om Werkudara mengger koko Prabing Dorowati lah kok iki ora pangling suwaning pono kawan Petruk kelawan Bagong. Wah kere kere do ngopoi suwan oleh negara Ngamarta Petruk karo Bagong Timbalono wikadine opo opo duwe karep sedya dhewe opo pancen diutus karo bapakne Werkudara Prayogakno yo Petruk pono kawan Petruk padha rarjo sak praptaniro pono kawan menamit pasang Kalimantabe itu nebina ini loh duni dumawa yang tawang tuwang sini pun linepat no yang tulamanu wilujeng sewan kulo niring sambi kulo keparang lo ngaturakan sembah semung kemeng mabek di kulo kunjuk sanda pepodo paduko sini pun merabu pun todiwo iyo Petruk gak tompo pengestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu Werkudara opo Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirai wah tak jenggung batu gong timbali sapa kowe sini bali sinuwun punto Bagong nan padha rarjo sak praptamu Bagong mun ame-ame nderek langkung Kalimantabe tinebena iki lho dune dumawa ing tawang ngono lan tawang ngono lintang ora iso omongane kok kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun dudu kuwi king dak dangu lho lha pripun padha rarjo sak praptamu wilujeng nering sambi kula kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun iya Bagong pengestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Kandel ora iki aku ngomong to mau mandek pom mau ki ngopo men tak ngu areman edian ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye kok sak penake dhewe Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Nun. Padha rarjo sak praptamu. Slamet. Wedan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok tok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu karepku padha kowe mau lho sirahku du sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus tresna ro abdi ngono kok mak jelu mongko drijine kaya driji gendruwo gendruwo cengelmu ayo arep gedhe tenane
cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengecunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Padra Harja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Iya, Petruk. Bagong Padra Harja. Pengecunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Padra Harja sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinten Prabu Baladewa Sro tenane? Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk Padra Harja sak pratamu mak peng-peng-peng nang kuping. Ngerti omong aku seru kan dadak omong ngono kowe. Nggih, pun meneng-meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk selamat kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. No nggih. Bagong Padra Harja. Ngendi men dalang Baladewa? Ah, jan iki. Serone ra jama-jama. Ah, berarti merke apik nggon aku. Nggon amu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Aisyah, suruhnya Raja Mawi lujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tumpo. Nah, semuanya penak kok. Dicilek ke salvo-salume nih. Apa? Apa gaun salume? Volume ya salume lah. Rasa seru-seru wong kene jak omonge rung budek kok. Prayogan ngomong lu go. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ono wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Ong. Ong. Suram-suram diwangkara kengken ler mangus wakang layon dinyoy langgang memah nise madanani ro layu kumel kujem rak nyomaratani bong sangat ngendikane Bandara Puntadewa Petro sowanane ngopo iku kula mboten iso ngampet sedih ngati kula ayo luwate sarungku tak ajar kowe lho kaya jeli Nopo Petro mungkin datas nang kawin kan atau mundur pun nonton sebulan iki bapak niku sakit bapak niku lara Ndara bapakmu Semar nandang rogo mboten olah rogo lara iya loro kuwi basane rogo nggih loro apa Petro mboten ngerti awake wis ora duwe kekuatan menggletak teng amben mripate kecap kedip wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah lha niki nunggu sesasi ale gareng kale Bagong bapak ya Kang bapak ya ora ndak mati ngono lho
bingung njo Petro monggo kula obati napa-napa mboten mboten mantun Bagong seksine anggere bapak mumat nika kula umbeni diapet. Ya Kang. Anggere wetenge lara nak umbeni patamek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak paling umbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam setengah loro nek mboten klentu, setengah kalih dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sadu. Banten niku sesuk-esuk dit mangkato bareng wonten niku terus bapak ngletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng suang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak gareng yo melu lara nggih lelakon kok kaya tumpuk matumpuk tumpuk aja nganti kula yo melu lara Bagong yo melu lara Bagong kula jak sowan mriki ing wigatos mugi para Pandhawa keparenga mituruti no dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Neng kula percaya sowan kula dateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satriya ingkang ngateteken nati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dateng kesaenanipun bapak, ngertos dateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah bantu dateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Gagas sature Petro. Lah kok dadi atiku loro-loro yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Hatiku kerloro-loro. Petro, nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu loro. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Kula nyuwun mampunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Kula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula suwan dateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak mbok menawa bapak Semar krawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati I jati temah mulya. Iya Petro nggih ning aku njaluk ngapura ya Petro sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon.
kok iso? Mergo itu ngen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendaramu Ragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga? Tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula. Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tahu kisah saking kasatrian, ora tahu tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusi lho kusi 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 kusi. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Ngomong ngono kok seragam SD. Abang putih to? Lah iya. Aku kok lambene ora putih. Teles e? Oh iya wis. Mau katok-tok aku. Heeh. Sebabe pripun? Petruk nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh, nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingi ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pustaka Jamus Klima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare mergo pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh. Utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate. Luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmane ngungsuh. Krana Koko Prabu Mandurawati nalika semono paring dawuh, bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tu minta elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae. Nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandheng Sinuhun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Ndarawati menika malik tingal, merga Sinuhun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli werku dara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging werku dara adrenggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep gondheli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu werku dara. Werku dara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolon nundung keng rayi ragil niku nun sel kula dasare napa kula tak takon. Ning perkara sampean dasare ngebote Sinuhun Prabu Ndarawati sampean mentolon nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak.
Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kualon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rino. Yen kowe nresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rino. Lah kok kowe tegel nunduk Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting, nuting-nuting ya, men. Lah ora dingonone sampeyan iku ora kapok. Tadi yang marahi Sindoro Werku Doro marah besar ni, kowe ya Sinuwun, lu bagong matani mendong kau, mendono kowe. Sinuwun pun tak dewa dawo, karo Petro, yang marahi Sindoro Werku Doro nesu gede, nundong Doro Sedewa ki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nengono iki tok sumbering perkara, ya meng Nata Mandura, lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru, ya sih. Iki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Ning nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep mau apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngububi penggalin Ndara Werku Doro, ora bakal takon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku iki meng ngandake nek Sedewa iki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna iki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werku Doro. Genti kowe terus aku wis kanuwe mumet ya. Terus saiki kula tak takone anane kaya niki sampean ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampean ajeng pripun? Nek umpama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti mo. Nek sampean mo goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange wong lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sing ngurung dhek kata-kata iki. Oh iya iya. Karo mikir kan, ha iki nang ngurung dhek kata-kata sik kok iki terus kisir terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werku Doro kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tuntang bol kok ora gelem. Mula ganti yo bangkekan. Edian, bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek mati bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahnya aku dasarmu apa? Nah kowe sing marahi Ndara Werku Doro nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werku Doro nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werku Doro tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta. Mbangane Bagong pro bapak tekaning pati ora kelakon benjangkane. Hah, ora truk. Nek arep mati mati yo. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme truk. Aku wis ngeleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ra lahir batin bolane bapak truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk, ora mung dirembuk. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Wae. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayung lho, kene wis mulai panas lho iki sartan tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab golek Ndara Sedewa. Wah, sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Wah, sudi. Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Nyeng Roko Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Narendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu golek Ndara Sedewa. Ora golek Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep opo? Ayo kok iki gayung iki, Gong. Kono piye kono gone kene wis
Ndoro-ndoro kudu wis muni ora trimo arep ngopo iki mengkari sak kata dadi. Lha aku tak damekke wae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Lha aku tak gaweni damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndoro Sutiwo, kula sing ora trimo. Dadi mari Petruk arep ngopo? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora ketekerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo werku Ndoro. Nek endi papane wong neter katigayan alun-alun negara Ngamarta iki teter. Petruk werku Ndoro sing tekani pati. Iki wis dadi lho kene, Kang. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kowe. Ku cangkem e, Cok. Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono? Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe karo Kudara. Aku bola dewa yang gawa alu gara ya kula ora trimo. Wah saya mabang ke kuping kula trimo kaya bobo pokoknya sampean ora gelem golekin terus dewa kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean itu ora mlayu tak deplok dasmu. Mudar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ning SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petruk wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa kanggep apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mar kae, mati mulai kae aja. Ayo. Ayo, kowe ayo, ayo. Iki ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Lelimbukan rung karuan gayenge. Oh iya ndang yo. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Heh, sirmu piye? Butuh iku kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndoro Werkudara, loro Ndoro Baladewa ora iso goleki Ndoro Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng karang kajembel. Rawe rawe rantas malam-malam bakal tak putung. Wani kalau Baladewa sing tawa dene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Baladewa pesanan son Ndoro langit. Kowe iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sa omong-omong aku. Ning endi? Pamane ora terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerisauan. Bola bali nek cah edan ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amin tak bebeda kaya ngono gendang-gendapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Gua mlaku kaya main seki cus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kok nyajeni prisa jeneng critane ngonten tenan lho. Iya, Bagong. Pancen bener.
yento sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Kodho kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Manggelake kono. Iya Bagong nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Neleng ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulai niki pancen ya kudu ditebus tenan nggih. Niku ora wonten regane to, ana Bagong. Ana angka 506. Ning kok 0 mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Dodiloka iki. Konangan iki. Ha tak tambahi 0 dhewe bolpene biru. Mongko 05 ne ireng ya wis. Niku ngono niku pas nulis dit niku bolpene entek. Oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nekula kula nemari ngadhawu. Undutna Prabiyadana iki istaka kendhau. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wah, sapa ngerti nang tuyul. Soale sak niki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sitik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Samon nggih nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pandhara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang taun nek minglukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar kudu mbeni ro ngemplek ra ismu diar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nemi nggih. Nyon tambah pengestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwodo sinunggone wis nglakoni keluputan Bagono nggih. Nyuwun pamit, Ndara. Iya, sing ati-ati. Thank you.
Arjuna nyuwun maring adab. Mbak suwun Si Adi. Supaya iso mranata kana negara Ngamarta, aja nganti padha kasempyok ing ngareten. Ing padha nglakoni bonto yudha muni ngistaken dawu. Yai nakula wonten timbalan ing adawu. Kinarya lega penggaling Kyai Semar, ayo Yai disiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngistaken dawu. Kula nonton ngistaken dawu monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budhalu kang padha sepo ing sun kundur ngedaton kawula nonton ngistaken dawu. Yen mamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yai nakula. Purna gatine manangkilan. Sanata sukundur ngedaton jlok saking dampar kendhoro kapit gambaran gading kadhedhaken sanggaring perumban cedhi. Manggung tetanggung Joko Paloro ing sami ngambil patraning Prabu. Kawis dengan saking mandro tindak nyosri Nororoto lamun ngati nonton saking mandrowo kaya tansah sesanti kamulyane. Dumateng Ki Dalang Sena Nugroho. Pramila dumateng para paraga pedal swasana kawula sumanggahaken. Thank you.
juragan foto sesarengan. Oh, boten foto, boten situ. Makatan Bapak Ibu menggah ditelaksana ing dalu mriku. Ingkang saged kawula aturaken dumateng panjenengan sami. Kawula nyuwun pangapunten awit jumlahing pangertosan kawula. Anggen kawula ngaturaken ditelaksana ing dalu mriku. Ing wasana sugeng amriksani menggah ringgit purwa sedalu atas dening Ki Dalang Sinodugroho. Kanthi lelampahan Semar Bangun Jiwa. Matur nuwun, wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan sama muji Thank you.
Bhagwan sembah niringun kapur puri sang merbengrat sahanan ingkang meringkang nangsi hintasi ing bitik lapang kalapang masih mawe kuku kan sawepung lain awi kena mastu pun nama sidem awi kena mastu silat merimbang jagat karono sinan tondo kawisi saning bisono sono sinamung lampu lopes temasus tantur lambaing gudo jinantur tutur katilo tulat-tulat merap ting paradio minor sitong upama penanis koro karono gitu yang jaman murwo binar ditameng lalu tomang ketuk kapasan lain gubito tan gundeng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebiar dumadining wayang murwo berwakaning gondoli narik oruntuting boso dungeng gunung musuh roso yonila raso yokaraos mulat sariru hangroso wani muruhing diri orosong rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe kusur nakup caing carito belik becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati namriksani pagelaran dinggit purwo Suryo Condro Darun yang kartiko pinurbo kudrating kawoso Sahariya Trihangi Dri Bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembiak dadyo padangi kutu-kutu walangat togo buron wonom yang buron tiyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawang asun hari sanggih bangarawi ingin ngarsamer bawani jagat mungguing jagat petan tuk mungup-mungup mungguing hangrani mungkir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggih bangarko katun semua belak kenan giring abang semua jenar kabar bawah dari sanggih bang Basonto tanam tubuh katun hijau oroyo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan gendanu kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis danguso lain kamu lo dasih denurar sangu poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinam bisa sendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samarwangi sange mangarko saya dangu saya inggil katon sunari jagat pos katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubyut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandiri datang kemadani kekunging padukuhan ing karang kadempel ya minastan ing lambe sireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo-rejaning praja
wit saking puluh wetu ning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila menastan klampis ireng. Awit lenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng. Nadaning padukan wonten wis mobah dapur limasan ingkang wis kladuk yuswa. Gebyog gedhek linabur kamping cendhela cendhak nanging cekli. Ing sangajenging wisma katingal kumalih bet sang Driwarna. Abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel. Ya pamonging para Pandhawa. Inggih ana kawaning Madukara. Nama Ki Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Duda Manangunung, Jurudyah Punta Prasanta, wong Bugo Sambir, wong Bojogati, inggih Kiai Ismaya. Semar tegese pusdatan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen menuju weteng ati nulati Kelurah Semar kaya wong mati. Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen menuju karenan penggalihe ulati Kelurah Semar Yayah Wulan Dadari. Saronsari sakwari polahe tansah neng semake ora saru malah sari. Duda Manangunung wujude kainayantaka sarwa ngewohake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan. Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging sadukang anggaya kautaman. Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata. Sabar Drona lila lan legawa. Wong Bugo Sampir tegese jalma ingkang wis kawis saking panggoda pangrencana. Dadan kinggutine kanikmatan ing donya anane mung sarwa mardika lair trusing batin. Bojogati tegese dadi juru plados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget duwe nguni dumadining si Ismaya saking esmuning cahya meninging gesang. Kelurah Semar ninggalaken darmaning pamung awit adil wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lirih sabarang tanduk ada dasar jujur lan mikulohake diri saharirat ingkang dinajab mung mulyaning bangsa luhuring praja. Santoso lirih tansah teguing penggalih datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya jagat. Wicaksana lirih ana ing maningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener. Prasaja lirih sami tias-tias sing mematuh sakparipolae amung mapan sak madya witing lopo amung sak glugune datan kinarya karya tebi. Nalika semanten dadak sakule mangke kagyating driya Kelurah Semar dipi mulat rawipun sangya para Pandhawa nata ing Ngamarta satring Oh.